Sing tak dono pokoknya pencet i. Lah kuwi pencet. Lah karo abang kuwi pencet. Lah kuwi loncenge iki. Lah ngono pokoke ya sadurunge delok video. Walah. Dasi wis siap ya, Bra. Wis sepatunan, wis kelambinan. Waduh, matoh iki wisan. Siap budal apa ndelok event yang sangat besar. Piye kabeh wis siap apa urung? Budal yo. Wis siap, Bro. Oh, alah bangetan biasane ae apa ndelok konser nu rame ora umum. Saiki ketrak corona ya. Lah yo. Terus piye nggo budal angkas budal lagi. Boh. Assalamualaikum. Napa ya, Mas? Ning kene mau apa kene? Mobilku rusak kabeh. Apa ku lho, delok apa jenenge pen ku lho, anak pen apik kok. Lipen ku lho, Cuk. Lah piye, mbok kono apa? Buang kok lho. Buang kok engko kelar mbok patani. Jangan re. Ah, wis dulu kok. Wah. Masak ngene iki lho, delok. Oh. Masak ngene, Mas. Masak ngene pe budal malah kon ngarit barang lho. Ngopo? Jalan-jalan ring. Apa ngarit lu? Dadang wong ae senengane. Dus kowe ora rasakno kowe. Bocah ora ro. Dugo anakmu pengarit dadang barang nyapun. Ora gawean golek-welut ora pari-pari goblok e. Yo opo ora landep blas iki wis ora nek apa ku jenenge bendo yo ora penak ana nggo ngenekan lho rada lincip. Oh alah sapi kok ngewel pangan barang lepas dhewe gak godak apa piye. Jane kok ora penak. Dah. Walah. Apa? Mancing dianu. Kadhe mau kowe ae tak Sopo aku lagi mancing ning kene lho kok. kene kono mancing, kene mancing opo niki? Delok. Mancing kodok kok mancing iwak. Banyune ijo lho ora ro kowe. Terus ganggu aku. Aku wis ganggu dalan ae wong pengarit barang bongkok kalau sapuku penahan kok. Ganggu aku. Sentuk akeh cocok iki. Wis karek delok tontonan iki. Aduh. Duh. Bocah kaen nek njul diapa nang bocah. Dadang dalan wis tak waduk ngegumun aku. Wei. Apa? Dalan ki saiki. Mijit iki lho wit kok Ket mangkok mijit wit.
Udah dangnya aku kenapa jane wis cerita lah mbak aku cerita napa yo jago ngene lah ana opo kowe dagangnya aku ket mang kenapa Ini lho Mas. kenapa Aku ki wis suwe. suwe apa Suwe pokoke Mas. suwe kendali iki bolos-los nek metu apane Nang sakno iwite loro iki. kok oh kowe ngeretno aku tak kayak duit tenang ae selama Indonesia masih Indonesia itu tetap ada makanan. Iya Mas. Lah piye nek ra ngono ki pribasa. Pribasane wong biyen ngono kae lho. Heeh. Mau kenapa cerita kowe nek apa ngomong mbek aku tenang ae. Dadi ngene Mas. Sampeyan pemacang ini pengen di Mas. Duh, aku ngene iki mang delok konser lho. Detik iso nggo hotel piring iki. Duh, aku kon ngarit kok. Sapiku memang mati kok. Ngaret yo opo ngene iki. Duh, iki suket kepakan sapi. Napa Aku kowe? gak gelem. Gelem ah. Dadi ngene Mas, aku ki pengen golek mangan bingung. Tapi yo lesu. Terus yo Hei. Piye ngomong sing jelas. Ngomong sing jelas aku pengen golek mangan ning sawah kowe lus-lus ngene masa kei pangan kon dhuwur kono. lemno nek jambrong Mas. Oh, mergawe nyambut gawe sing jelas. Golek dhuwit kono saiki usume kok ngene yo. Nang omah ae lho Don. Aku kurang perkara gak ngarit meng yo gak metu. Ngono. Aku we budal mang jane malah kon ngarit kok mau dandangi wong ae yo. Napa Mas? Aku rung bar ceritaku kok. Wah iya, aku ape kuwi lek. Wedhus. Iki neng ndi ngaret suwe nih rambol ndak. Mampir neng warung kopi po, mampir apa jadi? Lapor Mas. Iki wis tak retno yo. Karek makani. Es, lagi kowe sing makaninya. Nanti Dipakani. tenan pura. Oh, ya suket. Wis tok ala rasa didelok negorana lho. Herono digawe pakani sapi bokok iku. Enak ya. Sok. Jam pira ya? Duh. Oh, cu. Sik, kula padang sik iki. Woi yo, aduh,